pulang. Habis nyoblos waktunya pulang. Langsung mengarep. Tapi aku mau ke Jiwit kok no ngarep dhewe. Aku wis ngarep lho bukan tani iki. Aku wis ngantri sing mau coblosane kok. Ngantri. Wes sampean daftar pemilu Mbak Kumi. Soni 5 tahun jeneng kene. Ngantri neh ngono kuwi. Paspor. Aku paspor entek-entek. Paspor 10 tahun. Masa 10 tahun paspor? 10 tahun. Sing anyar iki? Heeh. Sing anyar 10 tahun. Ngono. Entekke paspor 10 tahun. Panas-panas. Jangan biru kita. Harap ya. Orang no. Biasanya mek banyu orang naik bisa. Orang sen. Orang senek orang jajan nih piye jajan. Kau ngedol bakso. Iko. Iko ngedol bakso. Nape tuku sampe mbak siapa kita? Tuku apa? Bakso. Kau nyari kau nabu. Eh, ngedol bakso sana nih. Bu, hei, mau dodolan bakso, sama nak tuku. Masak dodolan bakso. Nak aku ra tuku aku kalau mbok wis beli roman bakso. Kita kan sampean sing pas samping tadi. Sampe suwi kok anu. Lho wedok kae nggodoki ae kok. Aku lu kejiwit ngantek aku. Ngono ki aku. Lah bojoku ngenteni. Rusuh ya nek ngono tetep iki Pak Roy ora jurusan kok dhisik lah dhisik durung-durungan rame no kan campur jan dipisah dhisik sampe njobo kene iki lho ngantrine iki iya waalaikumsalam kene iki diterke ayo bareng mbek ngarep omah mbek wong ngarep omah mbek suami istri tapi gak sida nyoblos lha ngopo balik semene balik pancen kita ratur iki mau Sidane bali. Untuk kan kene mbak ngantrine ono njobo ngono kok dawane kok. Aku kate isu kok mulu tekan kene ra, kelas kan mulu lagi mulai. Nah ya mulak aku ya ora sida. Mulai saiki. Tetep saiki. Heeh. Soale iki mau awake dhewe langsung mengarep-ngarep-ngarep. Aku disusuk wong lanang kae kok. Wah, mbiyen sampai di-stop ning njobo kok. Dhisik iki parah malah. Heeh, iki tekan kene. Stop ning kene iki lho dhisik iki. Di-stop karo polisi. Sampai lek ngantuk iki di-stop ning tabdi sore lembu. Nanti muring-muring, wah oh, itu aturannya mau ngamuk. Nganuk, Pak Budi wis bali. Partai. Budi siapa? Jarinnya wis rene mau. Wis bali isu. Awak dhewe jajan iki bojoku enak masak aku, jare bojoku. Tetep masak aku enak. Mana aku jajan ini tau kan? Orang kok sama dite. Aku disuk. Gak puas kan? Masak aja dulu kan? Ya aku masak. Gak enak sembuh. Lo ngaku disek. Tak sama. Tak ada apa? Disek ada disek yang nganu apa? Disek ada kerusuhan. Karena ada tutup-tutup lo kayak kera. Tak ngomong mau petugasnya mau lo. Ada rusuh. Biar kan campur pemilih. Ini kan dipisah. Ada disek ini seorang. Ada ngoleh tutul. Oh pas sing disek tau ada tutul mbak? Wah. Kebak rasa sampai aku. Aku ramlek bublas. Aku nak jabut tok disek. Dodol terus bar pindam dutan. Oh. Wah, rusuh. Saiki gak dadak ke. Wis ora oleh lanjut rusuh re. Dewe tem mending nek ah iki baline yo. Bapak kok gak jarang jualan kan ngono. Heeh. Enggak nganu karena ada rusuh-rusuh ngono. Bagi polis bali ya. Kamu diwawancarai. Mun yang ngerunya blas. Ngerunya blas ae. Jar. Gua mau pedi. Lepen. Terus kabeh sing gedhe kae cek ngono ae. Karo dubese jare. Sapa? Iki langsung kesempatan jare kelah karo majikan. Aku nganu apa? Kenalan nganu nek arep seng kaburan arep bali tuku tiket dong. Jamene nggih paspor tapi. Iya, nganu iki paspor. Paspor iso kanggo bukti kewarganegaraan yo kan. Mulane kuwi fungsine apa, Kang?
kuwi kanggo memudahkan supaya nek ana kejadian wong iki sampean bisa ndandeh pokoke. Sampean Kediri ning ngendi, Mbak? Kediri ning Kandat. Hah? Kandat. Kandang. Kandang sapi ta Kandat. Tendat. Kediri Blitar, mai Kediri Blitar. Sampun. Bener ya bunuh diri kuwi. Sampean ki tapi nang Kediri. Oh, berarti perbatasan kae ya, perbatasan antara Kediri karo Blitar. Iya. Kene ning Jombang ngene, Bu. Kuwi anakku nyame Jerman to dhisik kae. Ya bahasa apa? Sampe ngutuk ku bakso dhewe ning Karisma kuwi. Dengan bakso. Heeh. Lah yo mbok godhog dhewe ning omah. Bakso blongeri wong Selawe real. Mosa mau Selawe gane? Rasane ra enak rae. Lah nek kaya iki ora tau metu Selawe real entren. Lah nek kaya dhewe. Sare karo tangan. Kuwi arat ento. Aku yo sok tuku nang Karisma kono kuwi. Iya. Salah satu disuruh sok kono ngluk. Aduh. Untung ono dempere. Wah, aku sampe kejiwit-jiwit tok. Aku genah kok ora ning jiwine aku tek dame lah bojoku ngene re. Nih Pak, ini istri saya masukin duluan Pak. Nah, itu kasihan Pak istri saya biar masuk duluan kok. Saya ke belakang enggak apa-apa. Terus tenang nanti lebur itu anakku. Aku wis nang ngarep lho, Mbak. Dicelokke kon mburi. Endi? Lah kae aku mendingan ojo dicukur karo loro-loro. Heeh. Lah kuwi terus mburi mau kan? Ora bareng-bareng maksudnya mlebu karo karo bojoku. Mas teki seling-seling sithik ra apa-apa tapi nek kaduan kan tek nganu iki to. Kesuwen. 15 ora bawa dewe, ngkatar. Tak. Wis ora cocok majikan wis. Ora cocok majikan. Wis ora kamu dodowo ora cocok majikan. Aku tentara bintang loro. Pengalaman sih pak. Pengalaman. Katar kita upli. Sak Semarang loh paling. Perang. Eh untungnya coblosan kita musim dingin ya. Nah di sini panas ya pak ya. Kalau kita pengabdian orang orang kerja ngabdi. Terang belo nih TKW tenang inget belo TKI terang. Dah polisi sini ngarep tuh yang aman. Wah merdu nih kayak rojong jual taksi. Masih di brand soalnya di data berarti itu parah nih masih kan diundang dia agar ngomong ini nanti kalau kerja aku bujung dan mulai Arab bahasanya apa dokenya? Iya Arab duitnya apa dokter ya cuman rupanya di ya bahasanya kita cek sidik lah kene dupe kater kita cek sidik ya kayak persamaan ini kalau ini ujit hati-hati ini kalau ini ujit hati-hati ujit usian bintang loro majikanku tentara. Tentara ratu. Ya wong kere. Loro tanajo. Ora iso. Ora iso. Aku langsung dadi nang dubes arek. Wong bisa ziarah kudu karo. Makan bisa ziarah? Bisa ziarah kudu karo. Ora resmi nganu ngono kae. Maksudnya sampean rene bisa ziarah? Iya, kok koyo ning kene bisa ziarah ngono kuwi. Iki crito ning jaman nang Qatar. Nang Qatar. Sampeyan wis taro no? 2 bulan, Mbak. 2 bulan. Masyaallah. Jalan-jalan. Oh, jalan-jalan. Masalah bayaran. Wes. Bayaran. Bayaran pindo wes. Bayaran pindo tapi yang pindone sing pindone. Ya sama istri. Ya bayaran. Mati kata sama Bapak. Majikan. Itu tuh tiket karo paspor. Mahkamah. Eh, apa dikono mahkamah? Wah, Kang aku dijer majikan nang wong tentara. Langsung ditokno apa ya? Apa carane ku undang-undang. Ayo, apa mau goreng iki, sopir. Cak loro apa goreng iki tak tokno dengan orang kita. Bocah iki paling mulek kowe di penjara. Dengan orang. Ngono masih kan. Iki tekan kene iki kowe sing jipok, nek apa jipok kita tekan kene itu. Sing jelek kan ora resmi carane ora lewat kan. Iki kowe salah, kowe ora resmi. Langsung piye iki? Remo ora usah. Eh berarti sing dadi lu yang bayar kok gak? Bayar tempatnya gitu. Ora berarti ya. Kan gon ngumpet. Ning gon ngumpet ki mau kira ketok uang. Oh iya berarti ning anu toko Indo udah tutup kabeh. Dene ngadu. Usume. Udah nyoblos. Ngisor kok, pokoknya enggak kecepet. Kecepet orang ketorong, bos. Kecepet orang ketorong. Iki kawanan, kok Mbak Sapa hampir sama nih, so? Tenggelam,
tanggalnya segera nganu. Nah aku kayak jarangnya mau ngerasa nyopir lah, hati-hati kok. Wes go, aku lo ngadilah rela sampean. Sampean wes numpak ora ono sepisan ae. Aku semono nene. Asli. Aku semono nene.